Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kulo Cak Percil, Kulo Cak Kuntet, marhaban ya Ramadan. Kami mengucapkan selamat hari raya Idul Fitri. Minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. SCP, salam Wakinjai, budaya Jawa masuk deh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah niki wonten daleme bapa ora tau lara. Maksude piye? Maksude piye? Bapak sehat ora tau lara. Kuwi dudu bapak sehat, kuwi jenenge bapak waras. Bapak sehat dikurung warung. Dikurung warung to. Lagi lho mripatmu pece kuwi. Buka kurung lho. Kurung buka. Dikurung warung. Bapak sehat diwarungi dikurung kalian ibu isa-isa mbok piye ta mosok ya mene iki bapak anu pripatku wis koyo PC lah ya mene iki wis ra iso mosok nyunyae Pak sehat kon isa-isa ngene iki lho sapa lho. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bapak sehat kalian ibu Indasa. Indasa menikahkan Mbak Fitri Yulianti kalian Mas Peri Desyanto. Desyanto, semoga Mas Manten karo Mbak Manten dadi keluarga sakinah mawaddah lan warohmah. Amin. Dan oleh momongan, ya ta, dan oleh momongan lanang wedok sembarang, didungakne dan oleh momongan rezeki sing barokah. Sebab iki siang hari ini bukan hanya manusia yang datang ke sini. Ya, siapa? Ada itu Angry Bird, juga ada itu helikopter, juga ada manuk. Jadi semuanya tamu. Kan jane dolanane arek sile-sile. Sing luwih penting tak dongakne Mas Manten dan Mbak Yunganten. Ya. Aja nganti golek bolongan liya. Maksudnya tak biacok cengelmu lho. Maksudnya bolongan iki lawange wong liya, kurang lawange kamare dhewe ngono lho. Iya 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 iya. Lelang karo kamare Pak Sehat ya malah ra karo-karoan. Alhamdulillah kula mriki wau perjalanan saking tadi malam di Tulungagung saat niki mriki liwat niki lho dalan niki lho sing koyo pipine perawan kukulen iki lho ngene iki lho dalan koyo ngono ora ora mung pipine perawan tok gek sing nyusul iki sing nyusul iki Ali karo Londo jenenge Londo kok wireng ya lah kuwi lah jenenge Londo gosong kuwi ora ora mung ngono awake dhewe kakean ngarit dadine gosong ora ning ngono tak tekoki tak telepon sing nyusul sinten. Aku lo Mas Londo no siap berarti ndak ndai runge mancung wonge putih ya terus dhuwur lah kok cethuk-cethuk ate koyo ngene aku ngono kuwi jane Londo apa genset aku yo kok kobongan ya lah kalo pokoke kalo ya iki lho Londo saiki lho sing jenenge lho sapa ora piye sapa sing jenenge lho ya kuwi lho engko yo ngono jenenge Londo lho kleru sing jenenge kancane lho ngewasi iki sing jenenge Londo mesti lak dhuwur gede dhuwur gede dhuwur wong mancung mancung kulitane putih rambute anu rondap ya rambute diabang wis koyo ngono Londo apane tapi ya ora apa-apa dek semangat lho semangat dek sampe teko kono wis Mas kok tak inggirne mobile lah mobil mbok inggirne mlebu galengan aku ya ngono piye lak ngomong ya kleru angel lho momen karo Londo sisi. Sesok-sesok lah Rene nih aja gelem susu Londo. Menyapa orang gelem? Blasak-blasak tapi semangatnya kaya ngono lho. Nganti nyingkir-nyingkir nih truk lho. Guling-guling nih kabeh awake dhewe kon mlebu. Ora ning ngono terima kasih Mas Londo karo Mbak Mas Ali sing nyusul mang karo sapa sedulurku kabeh sing ning kene tak dongakne kabeh sehat nggih Pak Bu Mas. Amin. Tak dongakne kabeh rezekine barokah nggih Pak Bu Mas. Pola nenek parian wayah maghrib mesti krungu suarane adzan menyangkali nyangki ngotimbo mumpung saya urip nanggap dagelan sok yen mati mesti mlebu swarga. Yen umpo ora nanggap, lak ora nanggap kecut. Iki kanggo Mbak Nganten dan Mas anu Mas Nganten. Lah awakmu contone gawe Mas Nganten karo Mbak Manten ya apa? Iki nek kepengin tentrem, kepengin ayem uripe ning donya, kepengin keluarga sakinah mawadah ana limang perkara. Lima perkara. Elok ojriji lho.
5. Ciri-ciri 5. Sing pertama, jentik. Jentik. Kudu iso ngutak-ngutik. Weh, omongno kuwi. Ngerti? Weh aja guyang, guyu ae manten lanang iki. Diomongi kudu nang diutik-utik ngene, lho. Diutik apane iki? Aku ora ro. Maksudnya diutik piye ora paham aku. Ngutik-ngutik lho, maksudnya ngutak-ngutik manten wedok utawa Mbak Fitri, iso ngutak-ngutik kekarepane wong lanang, karemenane wong lanang. Umpama isuk iki pengin sarapan lawu tempe. Tempe. Sore aja tempe, yo tahu utawa iwak laut. Ki iso ngutak-ngutik yo Mbak yo. Nah, mantuk. Adep rene lho. Alah. Isin. Paling kemarin ini langsung turu. Manten iki opo? Salam iki kancane, aku ngantuk. Datine Mbak Fitri ulah enek, ae cak untet ki enek. Mari diutik-utik. Mari ngono manis. Manis. Driji manis. Driji manis. Kuwi senyumane senyum sing manis. Lah karo wong lanang ulang nang teko megahe kudu sing senyum. Lho, Mbak. Ora kaya bojomu. Nyapa? Wong lanang kok megawe kok ngansu, menteng kelek ngarepe lawang, loh. Wis nanggo daster-dastere suwek pisan. Lho. Alu wong kuwi timbangane bojomu ora di ora ana apa-apa mring, kuwi gendeng tetep bojomu iki. Lha ora ana sapa-sapa mring. Ha, ngene per yo gendeng. Lho, kuwi senyum jenenge. Senyum apa? Ya jan bojoku yo mrongos. Oh. Aku rare. Nek gingsul-gingsul manis, bojoku gingsul kabeh dadi Nomor loro driji manis. Nomor telu. Iki panunggul, Mbak. Panunggul. Cek. Ngene ndak usah di efek, tapi banterno, Mas. Vokale olong. Cek. Anu banterno. Lah. Iya, lho, bali eneh. Ya wis, ngene wis. Anu efeke ilano, Mas. Efeke ilano, tribele ilano. Jasete dolen. Lah nyapa jasete dol terus awake dhewe. Lah iya. Ade nggih apa ya goblok ati sisi. Halo, cek. Lah wis ngene. Yo. Oke. Panunggul, Mbak. Heh, rungono ada Mas Peri engko ae. Iki jek awan. Kok malane sumuk. Kancane lho pengen rambule pirang dino. Iki panunggul. Driji sing paling dhuwur dhewe. Driji sing paling dhuwur dhewe. Unggulna jenenge wong lanang. Lah, tutup-tutupana kesalane wong lanang aja nganti mbukak wadine wong lanang. Elek apike iki teko ning wong wedok. Ngono lho. Paham ora? Kok dijak omong ngantuk, dijak ndelok TV pengin turu. Nah, engko nek dirangkul watuk. Lah, dikeloni ngentut. Meletik. Omongan aja guyu-guyu ngono lho. Sing nomor 4. 4. Iki penunjuk. Penunjuk. Driji penunjuk. Tunjukno. Tunjukno. Barang sing apik utawa barang sing ala. Iki lho Mas sing pas. Nah. Aja nganti rene. Aja nganti rene. Mas Peri, rungono. Iya iya. Oh, ini nyantai. Oh, teko iya. Pak Komandan. Komandan teko. Tapi iki ditunjuk. Ditunjukno barang sing apik utawa barang sing ala iki tunjukno. Aja nganti pasno pokoke. Heeh. Lah anu lah pomane sing wedok kuwi sing lanang rada ndablek ya culekan mripate. Lah. Ya kan kena diculek mripat. Pare jempol. Jempol. Jem. Jem kuwi jempalian, pol iki dipolne. Dadi lek jempalian sesuk dipolne. Ngawur iki. Maksudnya opo? Pole kok lile digedhek lho ngomong. Ora maksudnya jempalian lah nyambut gawe. Nyambut gawe Mas Ferry, direwangi jempalian. Direwangi jempalian. Poli Trisno karo wong wedok. Nah, kula anune resepe Mas Kundat ngono lak resep. Resepmu piye? Gampang. Aku lak kudu nyedak iki, Dat. Ngene-ngene. Iya, iya. Ngomong ngelon-elon lak ngene. Ngene, Mas. Eh dhewe nyantai kanca ae dhewe. Iya, kanca. Ngene-ngene. Nek aku wis gampang-gampangan. Dadi sampean kudune duwe resep iki ya. Nek manten iki menurutku iki gawe 5M ya, Mas. M maksudnya 5M ya, sampean iling-ilingan iki sampean kayak nek tak kirimi WhatsApp e. Anu ngene ya, 5M melumah, murep, mancep, mlebu, metu. Hei! Aduh. Yeah. Mending ora. Iki syarat opo? Duh. Hey. Syaratmu iki melumah, murep, mancep, metu. Lah iya kalau masuk ae kok, lho, cacah lho. Lu cara tau mlebu metu ya awakmu ya ketara kowe. Haus kowe. Lho, aku bener haus. Tapi aku ngenteni barang. Lah apa kok barang? Lah ngenteni lampu pink aku baru mlebu. Kowe rumah saku iki lho, Dan. Mas dadi ya. Nomor 1 mlumah sik. Mlumah iki piye? Pokoke manten wedok kudu mlumah. Terus. Ini lho. Ini lho, Mas. Kok tak idoni lho engko malah. Aku ngomongin nuturi manten lho goblok. Ya, melumah. Aja lali melumah.
Maksudnya melumah ki jaluk kayane sing lanang tangane kudu melumah. Oh. Apa mungkin jaluk kayane sing lanang tangane murep kuwi jenenge kiting goblok. Oh, iya. Tangane melumah. Lah wis seruh sing wedok melumah, sing lanang ndang tanggap ndang dikurepi. Wow, Mas Peri, kurepono. Murep diurepi, murep dadi diurep lah bar melumah kan murep. Murep kuwi ngurukepi rumah tangga. Dadi oh. Duwe ora dipangan dhewe, duwe dikekne bojone. Lah lak tarane ngekek niki mesti dicikokne kok sak ngene. Terus nyoh. Murep. Sing wedok melumah, sing lanang murep. Murep. Nek lanang ki presiden rumah tangga, wedok e menteri rumah tangga. Ngono lho. Dadi lak melumah murep mancep. Wow, mancep ki apa yang mau lali kerpeane jangkrik mancep iki mancep iki ngene-ngene dadi kasih sayangnya dincepne dadi siji dincepne yang jeru lak perlu diongke-ongke aja nganti cepot lah aja nganti cepot iso aku kok iso mancep iki dincepne dadi siji diongke-ongke aja nganti cepot tegese kasih sayang itu tidak mungkin bisa pudar tapi kalau cinta itu pasti bisa pudar kuwi mancep mancep melep apa melumah murep mancep melebu melebu dilebokne Mas dilebokne apa nih dilebokne ning dasmu lho maksudnya dilebokne pikiran sing positif utawa aja nganti lebokne pikiran sing negatif contohnya umpamane masih dolan mbake ya meneng ae wah bojoku ning ndi ya yang meneh urung mulih ala paling delok bal-balan lho ngono umpamane jaman kanu bal-balan dunia sing lanang ya ngono dolan-dolan ya aja disalahgunakan kok golek pamit kok pamit umpamane apine dolan bal-balan ya bal-balan tenang biliat ya biliat tenang aja ngomongi bal-balan terus karaoke itu ndak boleh ndak boleh nah itu ndak boleh melumah murep apa mancep melebu metu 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 nalare utawa metu pikirane sing nuwun sewu dat aja melok marotua terus lah iso urip mandiri. Oh iya bener. Dadi aja melok marotua, marotua deloki ndak apa-apa setahun rong tahun. Lah telung tahun lak ora nyambut gawe ngelundase no. Contone ora ado-ado kuwi aku dhewe ngono lho tak mongi. Dadi contone rasa ado-ado. Mas manten karo mbak manten ki hebat. Hebate apa delok lungguh kuade. Ayo ngono kae. Tapi yo hebate yo mung sedina iki tok. Dadi sampean seneng dadi manten yo aja nganti seneng dadi manten tak mung. Lah awakmu yo tau dadi manten ngene iki. Lho yo ning kuade ngene iki tok aku yo ngene. Yo dungane kuade ngene. Ora, dungane trek. Goblok. Lho ya iki takon ngono lho. Yo kaya mbake ngene iki. Yo dilungkune kursi. Ora, numpakne ril ngono dadi diterak-terakan apa iki. Ngono kuwi lho kaya ngono kuwi lho. Oh, ngono kuwi. Ngene iki tok. Yo nganggo anu kalungan kembang ngene. Arit-arit mbacok dasmu yo Mas. Yo kalungan kembang koyo Mas. Nuwun sewu, Dat. Ngene iki ya. Ngene iki yo mung sedina iki tho. Sedina iki tho. Ratu satu hari yo manten iki. Oh iya iki. Dadi ratu sedina yo manten ngene iki. Yo sedina iki tho. Lah sesuk. Lah jajal macak ngene terus mlewu aku ning dalan. Mantene gendeng opo piye lho mesti kan yo ngono. Dadi manten yo ratu sedina iki tho. Dadi yo dipuas-puasne dina iki. Puas-puasine lho Mas. Aja ajane wong biasa. Camat bupati mlaku timi-timi rono ki salaman jaluk rono. Jaluk rono. Ora mungkin manten moro rono ning apa ki tamu kabeh. Tamu madep karo manten. Iya itu ratu satu hari ratu yo. Ratu satu hari.